Iki durung jam 12 sih jam 11. Nggih, gampil, gampil. Pokoke luar biasa. Sebabe sak jek ndumblek dagel mulai kelas 5 SD sampai gedene sakmene dagel wayangan jam 12 awan agek iki. Ketoke penak settinge penak ning dene kene. Kula ta pripun? Kula ta pripun? Kula ta pripun? Oh, ben ngene. Agek pisan iki dagel jam 12 awan. Dengan dalang Ki Igit Arianto. Wah. Rembang Bakul Kopi. Kowe ketoke ngersula. Ditanggap wayangan awan-awan ketoke ngersula. Sing ngersula sapa tak tapuki lambene? Khusus Covid mbok dalang mbok dagel jam mulai jam 3 isu budal. Budal. Iya. Sebab ning omah wis entek. Niku lho iki dana jane wong sitok lah engki yo melok jangkrik tenan nek bocah ora ngerti. Kowe ora ngerti awake aku iki ning kene iki golek link ora ngerti to. Aku pokoke nek mambu tanggapan budal lho Mas. Jeng kurang ajar kok. Tapi aku seneng. Lah senenge jenenge seneng kacane sing jeleput. Saman ngenyang koyo kacang. Uang tapi sing penting sehat, Mas. Alhamdulillah. Jenengan sehat? Alhamdulillah. Kula nggih sehat. Mas Hengki pun boten sehat. Mosok? Nggih. Sehat. Masalah keuangan ajur mumur jeleput. Mbok rasa diomongne to. Kuwi masalah pribadi, masalah ning omah ora usah digowo ning panggung. Sing panggung sapa genah plesteran apa panggung piye to kowe? Iki ning joglo. Iya iya iya. Yes, alhamdulillah wis seneng aku pokoke. Siang hari ini sangat gembira. Gembira. Mas ora. Dalam rangka ulang tahun Partai Demokrat yang ke-20 tahun kalian Mbak Harmusah. Harmusah. Agek kelingan nanggap agek pisan. Agek pisan. Apa? Kalih Pak Harno. Nggih, leres nggih. Nggih. Kula riyen kan nate Pak Harno harus nanggap kula kedah mriku teng daleme ya kula ngaten. Melu biyen melu kampanye. Oh nggih. Niki gratis lho Pak Harno riyen kula kan nyanyi. Niku gratis. Lah niku Pak Harno. Oh Pak Harno. Sing niki. Nggih. Lah mriku. Ah. Wis pokoke tak ngenekne lah pokoke kabeh. Wis pirsa porong karo Pak Harno. Pak Harno iki karo aku wis pelek kok ben kula teng Rembang kula pinarak teng mriku. Ngajeng stadion to daleme. Lho. Iya, meh iringe rada iringane. Nggih, leres. Nah, sampeyan aja ngisi-isine aku lho. Ora. Kowe ngerti tenan apa ora kowe? Ngerti tenan apa ora dalem Pak Harno? Ngarep mburi ya, Mas ya. Ngarep. Ngarep miring. Ngarep mburine stadion roh ya, sampeyan. Iringan. Ora ana iringan to. Ngertos kula. Kalih Mbak Harmusah nggih ngertos piambake grapyak semana. Oh, piyane sederhana. Malah sederhana biasa tenan. Iki mau tas teko iki kopi ya, Heng ya. Masa? Langsung niki dicepaki kopi. Kopi enek, kotakan enek, sembarang los to mriki. Kowe entuk kopi kok dalangi urung. Lho. Salahe Bakul. Yo gowo dhewe. Sama niku kudune kudu dimenet pokoke khusus seniman, khusus corona. Kuwi kudu diitung, Bos. Umpamane kanca-kanca yoga teko ning angkringanku. Nah, harus bayar utawa gawe kupon. Rungokne. Wis pakai kupon. Bener. Bener, Bos. Sak kupon 15.000 wedine kowe entek 16.000 bayar 1.000. Bayar dhewe. Iki batang-batang entek-entekne opo-opo ta meng. Panganane oke nyambut gawe rasa-rasen. Niku biasa, Bos, tapi jenengan hebat luar biasa. Terobosan tetep wonten. Lho, iya. Damel terobosan ketoprak, lho, Heng. Pak Petro. Pak Petro itu toprak. Ngedekne ketoprak, toprak ono. Ketoprak muda-muda. Muda-muda. Wangsit gumelar. Wangsit gumelar. Wangsit gumelar. Wangsit. Wangsit gumelar. Oh, wangsit. Wangsit sing didol ning. Iya. Angkring. Wangsit gumelar istimewa. Istimewa tenan. Iki pokoknya awake dhewe kudu matur nuwun karo Mas Petro kalian Parno iki matur nuwun. Tenan to. Wayangan nyuwun sewu Pak Petro. Wayangan awan iki siang ini. Iki ora iso mlaku tanpa persetujuan Pak Harno. Gitu ya. Mbak Harmusah iki ora iso mlaku nek Pak Harno ora ngendika. Kok iso ngono ya iki? Harno. Waduh, iki mesti arti. Iki ya. Ana singkatane iki cair iki. Kowe iso nerjemahke tegese Pak Harno kanthi apik, engko disawer Pak Harno. Sik. Tenan apa ora? Iya. Engko tak gek-gekne jebul ra munggah. Loh, kok munggah?
Ya, ya, ya. Iki dipirsani live streaming ya, sampai ya. Demokrat Pusat Jakarta ini. Kantor pusat nih. Iya. Waduh. Persiapan untuk Zoom setelah bayangan ini terus Zoom secara bersama-sama se-Indonesia. Waduh. Jenengan ketemu di mangke. Aku mulai karo kowe. Lho, ngke. Mboten derek Zoom niku. Aku mayang ngono mulih no. Mulih no. Har Pak Harno. Yo. Har. Duh, koyo iki aku nggih opo ya iki kok. Ya awakmu yo siapno dhewe. Ya siapne tak siapne. Ora opo. Golek bandhe dhewe kok yo. Hari-harinya membuat seluruh lapisan masyarakat bahagia. Wihar. Saiki no. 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 Nonton wayang kulit adalah tujuan Pak Harno. Karena? Karena beliau sangat memperdulikan nasib para seniman dan seniwati. Terutama? Terutama adalah Pak Petruk dan konco-konco Cakraningrat. Kok duwa men lho, Heng? Nggih kula neng apal cathetane sithik jane. Lah jenengan pancing-pancing akhire nggih duwa kok. Aku wis ngarti. Aku sapa berarti? Mbak Har Musa. Aduh, Mbak Har Musa. Padha hari lho. Har. Hari mau. Weh. Nyapa kok sehari mau? Kok hari sampean roh hari mau ora to, Bos? Macan, macan. Macan itu adalah raja di hutan. Jadi nentremnya masyarakat itu luar biasa. Pemimpin. Pemimpin yang istimewa. Wakil rakyat. Wakil rakyat yang bener-bener bisa bertanggung jawab. Untung raluput. Ojo nyisi-nyisini loh. Kudu bener lah pak. Iya gitu bener-bener deh. Mu. Musyawarah diutamakan. Nyapul. Berarti biasa. Ada masalah apapun sebelum bertindak itu musyawarah dengan masyarakat. Indi sing apik, indi sing elek. Itu pasti tahu beliau. Oh iya. Iki dapuk opo kok guyu? Minak jinggo. Iya. Tekor. Kuwi nek mu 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 sah sahabate Cak Percil. Koncoku, konco plek. Iki ning mau wis diomongi Mas, wis sampean mulih sesuk wae. Wih, digawani cagak joglo sitok. Alhamdulillah. Gratis. Nah, gratis kon gowo mulih tapi kon gotong. Gosok kancane. Kayu gedene sakmono ya, Kang. Nggih, nggih. Ora usah melok duwe ning ngewasi tok nyawang tok. Wis seneng ya, Mas. Wingi bareng Musa wis sumben pokoke anggere joglo ning adek ning kono wayangan meneh. Rego virtual apa sih? Ora. Soben wis rego wayangan malam. Walah sae. Mbak Harno sae. Wong ngampek ape Pak Harno juga siap bagus. Apane? Priantune lho, Bos. Iya, heeh. Mbah manah, Bos. Napa malah kula niku sakniki pun metode kula pun kula mboten kados riyen. Maksude? Lah biyen jenenge seniman kebanyakan boros. Oh iya. Ya ora? Iki lho, kabeh wis jidet-jidet ta. Dhisik ya iki Mas ya. Dhisik boros seniman iki. Kok boros iki contone nggih? Engkrese ra ukur. Ape tanggapane nggih status lokasi kedua. Oh iya. Seniman jajal saiki ngomong lokasi kedua. Ora ono. Dadi niki kula menit bagaimana seniman iki tetep duit-duit. Carane jual beli. Wah, iki cocok. Niki nek niki cocok. Bisnis berarti iki. Bisnismen awakmu. Jadi aku kiadol mobil tuku sepeda motor. Terus kok malah jadi duwe sepeda motor? Piye piye awakmu mobil? Adol mobil tuku sepeda motor. Niku sae. Anu Pak Petro, adol mobil niku kan hasilnya ageng paling gak pira Mas? Rego pira? 450. 450. Avanza 2012. Wah, kok larang men. Bekase percel kok. Ora percaya. Nek bekas larang. Bekase percel yo larang. Padane bekase igit ae. Bekasnya percel ini larang, percaya apa? Ora percaya. Merek ini bukan jaminan, yang penting bekasnya sosial. Bekasnya percel artis kondang. Wuyo, Avanza ini papa sakit. Percaya? Percaya. Loh, kok ngono percaya tuh bos, ngomong gue adok. Aja percaya. Lah aku muni ora percaya kleru, muni percaya kleru. Percaya aja percaya. 300 bos. Wah. 2000 ora rikur. Iki sih, saya tak. Kira berapa? Kira aku selikor. Iya. Rong metu, rong aku rong puluh bos. Tas tuku kena covid tak
dol tak tukok sepeda motor. Wah, kreatif luar biasa. Entuk susuk duit. Wah, yo nek ngoten buka showroom sepeda motor, mesti ning omah sepeda motor unite akeh lho. Sitok bit. Bit sitok oleh second tahun 2006 kok. Ngedol mobil kan sisane sik akeh. Sisane iki nanti ge mbadok setahun ra tanggapan kok. Tak gacok lambemu tenan. Iki dige mangan, Heng, urusane iki. Lah jual belimu ku lho ndi? Lah yo ki mau. Sementing adol mobil tuku sepeda motor 2006 bit. Lho, paham ora? Uang kudune prospek ke depan ku dipikir. Aja mung dipikir 1 tahun, tapi 10 tahun jangkauan. Itu dipikir, Bos. Anak besok dadine piye? Terus mari ngono besok apa meneh ngene iki Covid diterusne koyo ngene iki, awake dhewe ora bingung. Ora terus ngatok terus. Nol percil padane. Apa tahu aku nangis, Bos? Wis ora nangis belas aku yo ora nengkres tapi aku ora tau nangis. Hebat kowe. Lah sing nangis bojoku karo anakku kluwen kok. Iya padha wae rumah kan wong nakal. Aku wong nakal. Ya apa kok bojomu karo anakmu sing mbok korbane iki. Lah kluwen lho kok rumah aku. Sing penting iki lho matur nuwun. Lho, Heng. Oh, paling gak awake dhewe iki sik diberikan kesempatan. Ya. Wis 2 tahun lawase. Lagu tak bacok cengkelmu. Maksud iki tak jelas niku. Awake dhewe iki jarang nemune koyo awake dhewe ning kene iki. Nderek ni Pak Igit. Awan pisan. Awan pisan. Jarang-jarang, Mas. Gur wayangan 3 jam pisan. Lah, iki 3 jam to, Bos? 3 jam. Tiwas materi ku akeh materi. Api-api materi. Api-api oh sampeyan nek ditanggap neh. Engkres menurut masyarakat tapi paling gak tetep bersyukur Pak Sutro awake dhewe isih diparingi sehat isih diparingi rezeki raketang sidik-sidik tetep ditompo amin sapa ngerti awake dhewe bibar wayangan ning kene iki langsung nular ning ngendi-ngendi ngono lho Mas anu Mas Petro daerah-daerah liyane yo ngadakne virtual ngadakne virtual kaya ngene iki wis luar biasa ngono lho Heng kowe roh jenenge taun 20 tahun tuh Mas. Ulang tahun Demokrat yang ke-20 tahun. 2 itu artinya apa? 0 itu artinya apa? Loh, ya apa artinya? Anu, sesuk neh lah virtual sesuk neh piye? Yo jelas. Yo saiki virtual saiki ulang tahun yang ke-20 tahun sekarang. 20 tahun. 2 iki sen-sen dunya, Bos, enek lanang, enek wedok, enek padang, enek peteng. Ngono lho. Enek bengi, enek awan. Awan. Ngono. Enek loro ya enek waras utawa sehat. Kuwi loro. Nggih. Nek nol. Pom bensin dimulai dari nol. Tegese apa? Awake dhewe iki dingenane terdampak penyakit sing kaya ngono, muga-muga bar sura iki sehat kabeh, awake dhewe iso nyambut gawe mulai nol lagi di tahun yang anyar iki. Amin. Amin. Rodok mletik kowe. Aku mbok, kok lak ndak kelawan ngene iki. Wayang awan terus lho penak. Ya lu manut sing nanggep. Oh iya nanggep sing nanggep ya Pak Harno ngeta. Tak terima ge. Paling gak awake dhewe juga berterima kasih siap. Kepada Mas Ahy. Oh Mas Ahy, Mas Agus Harimurti Yudhoyono. Nggih, kemarin wonten Pacitan kalian kula nggih. Oh, terwayang ning Pacitan. Nggih, leres. Karo Mas Ahy. Mas Ahy di Pacitan kalau enggak salah 2 kali terus niki kepanggih sing niki direbang. Sama dengan Zoom dan virtual juga. Oh iya. Kula niku tembute pundi ya Mas? Mas kula. Iya, percaya. Ki tenang kok ora, tenang kok ora. Lah ngono nek tak takoni ning ndi Cil? Ngomah. Saat niki Pak Petro. Mas Percil niki luar biasa. Kok luar biasa Pak? Sing ngomong sapa tak tapuan lapi. Musim pandemik niku pun 2 tahun. Mas Percil mboten kalah umet jenengan buka angkringan rumah kayu. Mas Percil nggih buka apa? Cucian mobil plus kafe. Wah iya, aku ngerti ya, status apik. Kula terok nih. Jenengan buka, Mas Percil buka. Kula nggih buka cucian. Wah, edian cucian mobil. Mboten. Lha opo? Cucian baju niku. Oh, tasih alit kula alit. Walah cilik nyenil ngomong laundry ngono karo rumah. Penting kan ya cucian. Tapi sing penting kuwi apa? Halal. Halal, halal. Ngono lho, awake dhewe iki iso milah-milahke. Mas Percil ora lali buka bakso cak percil teng Blitar. Iya, Mas. Kula nggih buka. Apa kuwi? Bentol Mas, cilik-cilikan sih. Bentol cilik-cilik-cilik, ora apa-apa. Sing penting sabar. Sabar. Ya, kuwi sabar. Kala wingi, Mas Percil buka bojone. Heeh, kowe. Kula nggih buka. Buka sapa kuwi? Ya melu buka bojomu. Ya ora, ya bojomu dhewe kok masamu. Lah aku ora melu awakmu. Itu tidak diperboleh. Nggih kaya ngeten iki lho Pak Arno, nek kanca-kanca suwe ra tau ketemu terus kon pentas ki isine gur ngersula. Mboten, dur pamer.
Boten. Ora. Boten kula boten kersula. Jangan kersula. Kita jalani dengan senang hati. Enggak, kita harus semangat. Penuh semangat. Sing penting sehat, Mas. Sehat. Tak ngoten to. Betul. Sinden-sinden iki mbiyen kaya ngopo saiki ya ayu-ayu. Panggah. Contone ya sik gelem guyu, lho. Lho, sik gelem mesem. Lah nek ora percaya salah siji sinden kon ngadeg lak ya ketok. Aurane ketok. Jenengan cobi sing pundi, kula tak manut mawon. Kali jenengan, Mbak. Anu ah. Kenal kesek nggih, sing pinggir dhewe nika. Sing pundi, Pak Bedo. Pinggir dhewe nika sesepuhe para pesinden cakrane ngrat nika Bu Yuyun. Bu Yuyun. Sumirah. Asli saking Rembang. Blura. Lho lha nggih. Eh, lancang. Kowe apa lali apa piye? Bu Yuyun. Eru. Kondange biyen dhereke Pak Mantep Sudarsono. Lha nggih ngertos. Mboten teng Rembang to, Mas? Mbiyen ning Rembang sediluk terus saiki balik Blura meneh. Aku rohku sing sediluk kuwi lho. Dhisik kae ning Rembang kae anu kulaan arem-arem terus lah terus wetane menika Bu Imro'atul Ima asli saking Ponorogo Tulungagung lha nggih celake Ponorogo ning Ponorogo dilut dilut aku roku pas dilut kuwi oh iya barengane Bu Yuyun to sing diluk e oh iya diluk kok ora tau bener ta kamu asli Tulungagung sak menika Tulungagung pidalem wonten sumber Kabupaten Rembang Rembang mriki Randu Agung Pak Guru Oh garwane. Lah apal aku. Mbak Ima. Nggih. Lah terus wetane Mbak Ima menika Mbak Yosi saking Blitar. Madein Blitar tangga kula piyambak. Kota Koi. Kota Koi. Lho, jane mboten kula tembasan Koi wae nggih. Ora. Kula mboten mujair lho, Bos. Eh, sik to. Mujair nggo lalapan kok digo kolam. Eh, dige kanca Koi api kuwi. Wah, kok iso bedane kok Koi kok musane mujair iki lho. Nggih. Jejere Mbak Yosi menika Mbak Febri. Mbak Febri asli saking Sumber Rembang. Sumber Rembang. Mburi iki mawon. Unggulan nak kuwi kena. Asli. Asli Rembang besok wis dadi presiden kondang tenan. Coba sing saka Sumber Mbak Ima, Mbak Ima. Mbak Ima saking Sumber sing asil Tulungagung. Nggih. Nggih. Monggo jumeneng, Mbak. Sapa do nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel kudune ra usah ngomel gawe ate apal mandek ya oh iya siang Mbak Ima sugeng siang Pak Sampun nggih wah melu seneng kepanggih kali Cak Percil karo Hengki Meleh Mbak Ima niki. Mbak, wah. Sampun dangu. Sampun dangu ya, Mbak. Nggih, semoga sehat, Mbak, nggih. Niki dalam rangka ulang tahun ke-20 Partai Demokrat mengucapkan apa Mbak Ima? Monggo. Mugi-mugi Partai Demokrat semakin jaya, amin. Semakin solid anggotanya, amin. Dan peduli terhadap rakyat. Amin. Peduli kalih kula barang nggih. Lah iki contone awan iki ditangga kudu matur nuwun nggih lah niki Mbak Ima niku pidalem saking mriki nggih niki unggulane napa bos makanan apa dari segi napa ne mboten anu niku lho swara swanten keunggulan Mbak Ima nggih oh keunggulan Mbak Ima nek kon nembang langgam tayub ngono kuwi masuk saket nggih bisa nggih penting mboten ngisini-isini kula ngono lho bos gayamu eh awakmu iki musuh sapa nek kula ngisini-isini kudune jenengan sing ngimbangi oh piye ben Ima ora ngisini-isini ngono mbok bantu opo piye kok malah mbok jelokno ora masalah kuwi ngisini-isini aku ora gotak opo-opo ngono maksudku tapi berarti non sewu langgam niki langgam napa langgam laguku dhewe Cak Cil wah nggih angel kok angel iki angel lagune sapa kok laguku kuwi dangdut e engko angel metu lagumu angel metu boten kenging gak bos Lah, boten kenging. Kenging enggak? Kowe nyenyek ya, kowe nyenyek ya. Cakrane ngrat, cakrane ngrat iki mung bonang tok iso nabi lagumu angel. Masalah. Adek e ngedap-ngedap to cakrane ngrat iki. Padahal bocah mung sak mene lho. Lho. Sing endang doyi. Doyi. Masalah doyi. Mbak Ima lagu Tali Tresna Mbak Ima. Karya kula tahun 2012 menika. Kok saged karya jenengan ngoten niku kok nopo saking inspirasi jenengan piyambak nopo sinten inspirasi saya bahwa kita hidup di dunia itu harus saling tresno tinresnanan saling menyayangi sesama makhluk hidup
Wujudnya kaya awan iki Partai Demokrat ulang tahun yang ke-20 mulo yo mencintai kepada seluruh masyarakat Rembang, tidak membedakan satu dengan yang lain. Leres. Apa? Enek artine. Nyiptakne lagu iki mesti mawa tegas. Lagu ora ngawur. Lagumu apa? Angel. Tegese apa? Angel tanggapan iki lho, Eko. Angel tanggapan kok ngeyel. Monggo Mbak Yu. Tali tresno. Dibawani Mbak Ima. Oh nggih. Tali tresno jroning kinanti. Iya, mat-matan sik merambat, engko nek saya meh rampung lagi jeleng-jelengan. Komplit. Tali tresno Tali tresno jroning kidung. Nah, tali tresno, lagu tali tresno dirangkai dalam sebuah kidung atau tembang. Tembang, leres. Tak resapi tenan. Terus, Ma. Kidung tresno ing kinanti. Tembang cinta dirangkai dalam rangkaian kinanti. Jadi ini akhir kalimat menjadi awal kalimat. Tali tresno jroning kidung. Akhir ngarepe kidung nek. Kidung tresno jroning kinanti. Nggih ngarepe yo kinanti nek. Lah nggih, cobi Mbak. Kinanti rasa asmara. Rasa asmara. Ngarepe engko asmara ne. Asmara. Menjadi inspirasi buat kamu menciptakan bolak-balik, bolak-balik ngoten iki. Iya. Dadi kowe ngapalne yo gampang. Ora. Nah, salah Pak Iget iso apik kowe. Asmara. Monggo Pak Iget. Mbak Iman. Asmara ke keti tombo kangen. Kapang apa Mbak? Kapang nggih sirawang siki. Istimewa, istimewa. Kepang nggih sirawang sikit, wong sikit iki sing wong bagus. Wong bagus. Bagus atine. Sikit ora sikit aku lho. Nggih, kula ngertos. Ah, semuanya saja masyarakat diharapkan supaya bagus atine, saling sayang menyayangi. Nggih, ngertos kula punen. Digarap tayupan tayub. Ayo. Kula nayub nggih. Iya, no. Siap. Mumpung Mas Gunase iki senengane ya tayub. Oh, ngoten. Tayuber, iya ana YouTuber, ana tayuber. Komplit berarti. Komplit iki direkod. Mike diselehke rasa senggak-senggak. Boten. Ndak kaya GM kakean senggak. Boten. Murah. Ini ki cakra. GM-e anger hae hae terus musike gurukan senggak kabeh. Ancane kula sakniki mung boten ndamel musik kok, Bos. Oh, iya. Ndamel cakep tok iso. Buka saka nganu, Bro. Heeh. Saka bonang ditampani lancaran. Oh, ngono kae. Digawe dhewe kudu kreatif. Oke. Tali tresno, yo.
Iki aku ora keprakku ora jrak-jrak sik ora senggak mergo boku audione tak jukukku kari nyuting iman ning taman-taman wis dadi lagu. Oh alah lah mung perkara kuwi. Layak ora ngene blas. Tapi yo luar biasa tenan to. Sayang kita nih. Ini lagu tali terso yo ning Tulung Agung ning Galek bareng wis digawe tayupan cara kono. Sampun ngertos kula nggihan. Damel tayupan Tulung Agungan, tayupan Malangan sampun wonten sing damel. Oh iya. Rencang. Oke. Ijin kula ijin kali jenengan rencang nggih damel tayupan. Siap, bebas lagu kudu digawe sapa bebas. Siap, siap, siap matur banuwun. Ini setelah lagu saya kemudian lagu Cak Percil dong. Lagu apa, Bos? Angel. Ora kene, Bos, gamelan. Ah. Wing remeh ning. Iki karo iki, karo iki gelem aku lak karo iki. Kok iki Banyuwangen iki? Oh, aku. Heeh. Ayo karo aku joget tok, joget. Oke, oke, Mbak Yosi. Mendampingi, mendampingi. Mendampingi saya. Harus saya didampingi perempuan, kalau enggak ada perempuan koyo hamba ngono, hamba. Sholatullah salamullah. Allahu Rasul keluarga Partai Demokrat, Demokrat. Kabupaten Rembang. Nggih. Nggih, iki lagune ijo-ijo ning dhewe selawatan Cak Sel. Nggih. Heeh, iki ijo-ijo siji apa loro? Loro. Pilih siji sing gemati. Nggih, nggih. Sing loro iso coto duwe loro bakal logro. Iki iso nggo TikTok lho, Cil. Ngaten nggih. Lho lho lho. Kula damel benjing. Heh? Kula damel. Oh iya, ya gue duet karo aku, spontanitas. Spontanitas ya? No. Baris kedua terus gue. Oh ngaten. Iku pamane, ini yang dalemnya Pak Harno. Gege, cobi. Tuku gendeng cil, meh go gawe apa. Tuku gendeng, go gawe omah. Omah gede cil. Omae sapa omah gedhi omae Pak Harno. Yo iso lho kok ape-ape. Kuwi pokoke lek karo sampeyan setel. Gawe garasi cil dinggo wadah opo? Gawe garasi dinggo wadah mobil. Mobil gede cil, mobile sapa? Mobil gede, mobile Pak Harno. Apa-apa Pak Harno ya? Ya, pancen mobilnya pirang-pirang. Pirang-pirang ya. Rubicon ngono bae. Komplit to. Pokoke kabeh maksude kudu Pak Harno lho. Pak Harno no. Kae ditangkap Pak Harno. Ana kurungan cil. Tinggi wadah apa? Ana kurungan tinggi wadah manuk. Manuk gede cil, manuk sapa? Manuk gede aku ra ngerti. Kuwi jenenge ora konsisten kuwi. Kayak ngarepe mau lho. Aku ora ngerti. Kutimbangane padha karo ngarepe awake dhewe diapapane, praya awake dhewe golek selamat wae. Aduh omah. Iya. Mbak, Mbak Yosi. Mbak Yosi. Tanggamu. Asli saking Blitar tapi lek nembang wetanan jago. Oh iya, engko nembang gerajakan Banyuwangi pesenan iki mau. Oh ngaten. Sembarang, Bos. Ini nembang lagu musik ya, Cek? Nembang lagune sampean sih. Ulah, buat entek apal. Ora apa. Nggih hafal segedik-segedik. Cobi mung gamelan tok piye to, Bos? Oh, iso gamelan. Dijajal dhisik.
kanca-kanca Cakraningrat iki apa-apa iso lho. Ora masalah, iku apa kena copyright engko gandeng 3 jam iso tak ketok tak potong. Gua. Santai wae. Niku lak niku lagu kula aman, Bos. Oh. Aman iki. Aman. Aman. Sebro. Sing duwe ning kene opo tadi? Ora kena copyright. Ketika semuanya terasa begitu abot, ku coba untuk tetap rapopo. Oh, wis semono ya. Piye, Cil? Cakraningrat piye spontanitas iki mau? Dadi dereng gak nate nggarap lagu niki, Jeng. Deras. Wah, yo lagi iki. Luar biasa. Cacah iso cowan, dek candak sapa? Ngono mah menyek awakmu jare iso ora iso. Ayo Cakraningrat cerdas-cerdas bocah. Heeh. Cowan dek bose sapa? Monggo iki Cakraningrat kelas B lho. Lho iki B ya, tapi ndane sing arek mesti kleru, kleru. Gak malah apik to. Iya malah apik sing anu koke. Pokoke anggar virtual B. Ngoten nggih. Heeh. Lah sing cedak-cedak. Oh cedak-cedak nggih. Disesuaikan. Disesuaikan, bener Mbak Yu. Niki sekarang niku lak namung nyarengi kula mawon. Heeh, sing Mbak Yosi. Nggih piyambak. Permintaan saking Mbak Hermusa Oktaviani Gerajakan Banyuwangi. Wah. Oh, siap, Bos. Permintaan langsung. Kula Mbak Hermusa sing nyuwun ngoten lah sembarang kula ladeni. Gerajakan Slendro Bang. Oh, Slendro. Heeh. Pelok kenging Slendro kenging telak mriki. Nek Slendro ya kena. Nek pelok kedhuwuren Bang. Lah nggih, kedhuwuren biasane, kula ngertos. Anu suaraku angel ditoto. Ditoto. Nggih. Sakmono lho. Eman eman. Riko hangson eman eman. Bone percil. Bone. Diring redak ora iki, Bro. Mboten ah, mboten. Ora sah ya, terus. Isun wedi kelangan. Ya mung riko hangsun sayang. Sun welasi. Ya mung riko sun sayangi ngawur ora iku ora asli ono ono patokan etan enak jenenge bawa apa iki simponi oh iya eh kok gak penak men to ngene jenengane kok bawa simponi sing gawe sapa bebar iki kan nyindan sindan sindan ku do tiru nek bawa terus iki niki bawane napa simponi simponi ora mesti kok Pak kadang jeneng ngulah ngalih kok iki mumpung dipantau kanca-kanca saka Jakarta saka Ngayogja iki nggih nggih Gatot Jatayu channel ora wani rile jireh saiki ayo heeh wedi dismon jireh getih wedi mati nggih niki nggih bawane asline menika asli namanya bawa anugerah apa? Malah kamu orang tahu itu toh rumah saya kok gonta ganti gitu harmoni harmoni yo kono sing bener sing ndi alah sampean jedule dhewe lho bos yo tak jedule nggih bawa persil nggih aman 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 wah luar biasa Mbak Yosi dengan konduktor Cak Percil. Sembarang. Kowe iso apa ora heng ngono kuwi? Kula nggih saged. Wong kula nate to nek ngeten-ngeten iki tenan. Oh. Kowe musik pojoke larul. Kowe ngangkat nada C nek lambemu A. Doyi iki sapa sing ngaban-ngabani ngene iki? Doyi. Biasane nek arep mundur. Jangkrik iki. Apa pusingan? Kok iso bakul jangkrik. Tapi luar biasa saestu. Oh iya. Rincang ring Cakraningrat tenan iki. Yo ngene iki lho, iki sing didol sekile ngaten iki. Siji Cakraningrat loro cakra budaya. Wis sapa? Dulurku, dulurku Brita. Oh, aja lali. Mas Rudi goreng. Iya. Koncone dhewe. Lali. Muah sae. Ha iya iya. Nggih nggih nggih. Iki ada nggih. Ada Mbak Febri. Nggih, Mbak Febri. Kurang sak menit enak niki tinggahne. Oh iya, engko gogong Bu Yuyun. Tasik. Saiki tak walik aku. Akhire Bu Yuyun nembang terlena napa. Nggih, nggih, nggih. Oh, Bu Yuyun kopi jahe tayub ngaten. Oh, ngaten kopi jahe. Sae, sae, sae. Nduk, ayo, Nduk. Nduk, Nduk Febri. Tak kula sepati nggih. Disepati boleh, boleh, boleh. Sirsiran ambi kandangan.
gendeng asli. Ya iso heng ngatur koyo serseran ambikan jangan gendeng asri Banyuwanginya hey. Oh ngene lho heng piye to. Hei, entakane iki. Oh, dipirsani Pak Narto bareng kuwi lho. Entakane iki ngene lho, saut ngene lho. Disaut ngene. Aja mung ngene tok. Oh, ngene. Barene ya. Ser-seran ambe kandangan. Gandeng asri. Aku malah ora iso to ya. Ser-seran nambi kandangan. Penake kaya ngono lho. Kaya ora iso. Gendeng asli. Banyuwangi. Ya jindul. Sajake wis ora kerasan melu aku. Es, gue ini si Dora bayaran tenan deh. Eh, melu kono. Aku ira tanggapan no. Eh, terus apa sih nanggu? Melok ini, melok Pak Harno lah, Amin. Perso Mbak Hermusa sing putih. Perso. Meniko ingkang legah meniko, meniko DPR RI. Lagi, lagi niko. Niki, lulu, lulu, lulu. Lagi, tembikin. Lah, niku, lah. Demi pis tembikin. Lah, meniko dalam, damel kolam enggal. Meniko rencana dipun isi koi, meniko makin dipun kirim saking Blitar. Kulo meniko bakul koi jadi. Apa-apa mbok aku iki lho. Pokoke nek kita lodange aku mlebu nek. Wis tenan aku. Yo mbok menawa ditawani Mbak Armusa nek pengin memproduksi koi. Koi menika angel rumat-rumatane, Bos. Masa? Lah mboten dikarantina riyen mboten saged. Wih iya iya. Karantina itu butuh sekitar 3 bulan ke 4 bulan. Suwene. Mang dino. Gua sampean mati mesti koine sampean. Manut iki lho. 3 bulan ke 4 bulan. Satu koi gadan kula niku ada 3 meter sama 5 meter. Wow, apa nih? Tak percaya. Eh, ora percaya. Diomong. Kok sampai 5 meter ki apa? Koi. Koi ya sampai 5 meter. Eh, koi sih tak plaster, tak plaster, tak plaster buri-buri nih, Bos. Tapi koi kula ageng-ageng Bos saestu. Saman kok dudoi? Kok aku? Doitsu. Doitsu. Heeh. Kimsum. Ora ene kimsum. Kuwi panganan. Masa dimsum. Nggih. Nggih. Dimsum panganan niku. Masa koi seneng panganan ngono kuwi lho, Bos. Kacange Cina. Blitar iki gudange koi, Bos. Mula ana lagune ya, lagu koi. Okay. Koi apa koi e kembang melati. Sing tak puji-puji aja do korupsi. Kuwi dudu koi, Bos. Apa? Nila. Wis diganti, Bos. Mosok nila apa nila? Nila Blitar. Lek iki lho iki lho. Iki nduk iki nduk. Takone jenenge. Mareng aspa sinten, Mbak? Anu, Dik. Nggih, nderek pitepangan, Om. Kula yeah. Om. Om. Ceblok harga diriku, Eng. Sinten? Om. Mbak. Sopo kakak apa? Paling gak ini Mas Percil itu masih muda. Paling gak panggilan lho. Nggih lho. Rambute. Lho tak semir wae aku. Sing bunang e melok-melok e jangkrik tenan. Fanmu iki. Iya, ya kancaku. Paring aspa sinten? Namanya siapa? Febri. Febri. Iya. Asli dari Rembang. Rembang sini aja. Iya. Sekarang masih sekolah apa udah kuliah? Sampun lulus. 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 Kuliah. Kuliah ya. Kuliah yang benar, jangan pacaran dulu ya. Nggih. Ya ke depan itu yang diutamakan apa adalah karir ya. Oke? Oke. Kamu harus utamakan itu. Oke. Nomor WhatsApp ada? Mbak ada. Mbak gua apa? Mbak gua apa kok takok nomor WA mbak gua apa? Tagih status koi lho, Heng. Aku saiki statusku koi ya bendino. Aja kalah karo Pak Igit. Iya. Lantang. Niki nun sewu, Dik.
Kalau kesukaan apa ya? Kesukaan. Napa? Maaman apa hobi napa? Hobi. Hobine kula bobok. Hobine turu? Nggih. Piye? Ah, tanganan bocor, Heng. Kok sedangan bocor? Gak gelem apa mung ngorok tok kaya ngene iki. Berat musuh kaya bocah kaya ngene iki. Mergo seneng turu. Tapi mame daran apa remen? Enggak, makanan kesukaan. Bakso. Nah, seneng. Gitu. Wong lak seneng bakso iki ndak-ndake sehat. Sebab apa pedes seneng toh? Nggih. Pedes seneng, mie seneng. Gak seneng. Loh, lah iya, gak seneng. Seneng, ora seneng kok sowo. Loh, tapi ora seneng mie iki ya api lho. Tidak mau dia apa? Dengan lika-liku kehidupan yang belum tentu. Mie kan minggok-minggok, Eng. Ya tak gaduk-gaduk tok ae jane. Ben nembang laguku ya, Cil. Nggih, nggih. Judule Sayangku. Wah, niku lagu remenan kula niku. Sayangku niku ta. Oh iya, heeh. Sayangku kang dadi ati. Lah nggih niku. Ati iki datan bisa lali. Rino wengi. Apal kowe? Apal. Kula niku wong hobine njenengan kok, Bos, Bos. Coba langsung kok kendange Mas Rangga. Siap. Monggo. Iki sahabat Rangga Gas. Raja ditambahi gas. Rangga. Sahabat Rangga. Enggak. Sayangku Mbak Febri. Yo. Tublo. Untuk teman-teman Partai Demokrat seluruh Indonesia yang sedang menyaksikan Sigit Channel dan Facebook Hermusa Oktaviano. Thank you.
Iwas Arum tak rampung iki request saking Mbah Musa kedah dipinangan ini siji ta iki. Lagu Satru, kanca-kanca iso ora kowe? Satru lagu apa, Mas? Den ini Cak Nan. Aduh, ya lagune Nan wong kula mon kalih Nan tukaran kok. diganti ya. Pokoknya duet Cak Percil karo Mbak Yosi sekarang ini seolah-olah Cak Nan karo Happy Semoro. Siap. Happy siap, Asmara. Asmara. Sesok, Bos. Aku tak anu Satru. Latihan sih, Mas. Heeh. Mulaku opo? Cak Percil dapat salam dari Pak Gatot. Pak Jatayu. Wah, kersane teng griya kan iku. Oh iya, heeh. Tapi Satru ki api. Iya, sing trending Satru kuwi. Ya, api. So, aku rong iso ya, Bos. Ini lagu, lagu karo aku cukup. Saya juga urip yo lagi iki cakrang irat nabuh tepung kanji. Lumayan goroan pedot ya, Bos, dawur. Yo, makasih ya, Bung Sil. Siap. Sekali lagi sukses untuk Partai Demokrat. Siap, amin. Terima kasih untuk Ketua Umum. Siap, Mas Ahaye. Terima kasih untuk Mbak Harmusa, terima kasih untuk Pak Harno dan segenap keluarga besar Partai Demokrat Kabupaten Rembang. Selamat ulang tahun Wilujeng Ambal Warso, sukses selalu amin. Untuk Partai Demokrat. Amin. Bajot kelawan.